Aduh, gosok tenan. Iki kok lek nyanyi piye? Gila sese. Wis wajahe ra memper ditekoni. Lah anu iki ae kuwi medeni. Ya kuwi ya. Jenengmu Loh, sapa, mau sing Nduk? jiwan rong kenalan lho, sing jiwan mau. Lah kok suarane lanang kok, Mas? Yo, buta niki senes. Nggih. Niku pelika saking jiwan. Heh, Nek niki nganggo V. untuku 1000 ya. Oh, untune 2 meter. Wong muni velika kok velika. Heeh. Lah nek iki kingke sapa? Ai. Jenenge kok ait, oh penyakit. Lah nek iki sapa, Nduk? Aduh, iki kok anu nyuwun sewu. Widuwati sakmene mbane kok ora enek sing becus to Oh, ya. alah lae. Iki sapa?